Sama tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya mbek kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang ngelawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, salate khusyuke ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Jek apik wong kafir. Mergo dekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Ijek apik Khawarij tuh. Mulane bener Sayyidina Ali kenapa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir. Kowe mangkel dia hasil rapate lho. Lha ngono kok ora iso lho paham ya. Lho mboten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir mbek wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik ndi? Apik wong kafir. Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok mben umatku elek-eleke wong Khawarij yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar ko agama Islam koyok keluare anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Wong kafir ke atas sing masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dhewe wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Makane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong apal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong apal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham nggih, mulane sampean niku kudu duwe musuh ben seru, ya urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasan-rasanan mbek tangga. Terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham nggih. Nek ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng. Geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan anu nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono ae nggih kegiatan nggih geng napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Sing penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudohi dosa gedhe iku sing cilik diilangi. Wa bijtinabin lil kabair tughfaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe, iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling ya. Sing catatane sing cilik. Lha iya to, misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nah 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz 21 termasuk Babu Qitalil Khawarij, ya, Babu Qitalil Khawarij. Itu beliau pertama mengutip dawuhe Ibnu Umar, ngendikane Sayyidina Umar, wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuhe Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke Pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kulo apal persis teke teng Bukhari. Inthalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin. Tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita-kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah, kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang piro-piro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi kita jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo.